sertifikat sertifikat untung atau sertifikat NTB untuk kalah. Jangan sertifikat NTB kalah loh yo. Kok marung sing bayari hari. Heeh, kudu. Ora lebat yo. Yo bener kowe. Ora lebat iki. Pas adol opo? Badine kakehan. Wis ora iki seneng ngono. Aku ora iki yo. Aku gak kuning kan, saya ulang ya. Medun yang muri.